Hah, betul. Jali kok cerita nang aku? Jare petu arep patroli jogetan pinggir dalan. Wis marai. Apa iya to, Cil? Lali to aku. Jane utekmu gini to. Kadang lu dijak jagongan ya dari jane. Nek pas dong kumat, utekmu tekan dindi lalen. Kadang grundungan dhewe ora karu-karuan ngono kae. Jane gini utekmu. Kadang ke sirahku mumet to, Cil. Rasane koyo pecah. Wah, tek pecah piye? Gek terus piye? Angger tak ombeni obate kecil, mesti ilang. Tapi bar kuwi cengengesan dhewe aku. Lain bar mbok ombeni obat kuwi terus pirasane? Happy cil, enake mung seneng ae. Pengen glundungan, pengen miber, pengen nyolot-nyolot, muter-muter. Oh, berarti kowe ngajai bocah jogetan ndek iki mergo kowe ngombe obat iki kowe. Iya ketoke cil. Wali aku. Jale njaluk obat aku. Ojo cil, bahaya obat iki. Ora ra, njaluk telu ae aku tak go duwe-duwen. Yo, neng ojo ombe lho cil yo. Bahaya yuk bate. Kok kira itu nang mobil bati? Wis to aman aman. Kok kayak betul kok. Yuk saja. Cil tambah yuk. Ya poder wene ngene. Kok nek gogok to mau? Gogok sapa iki lho? Pembler matamu ket mau aku ning kene dhewe kok. Kowe ngerti ra? Gara-gara kentire aku dikira wong edan kon joget yang kentire. Lah gini ya toh wingi ke aku kan jogetan baru gue jari oleh rezeki. Iya kayak terus rezeki apa nih enak wedoan tak jogete malah minggat toh ee. Lah gue ngerti wong kentir mbok eloni toh tuh gitu jenenge wong kentir gitu dioloni wong pekok malah nyekaka tak gandul gini wed pelem sisan nih gue buya usik ntar no. Nek ora enek sing dijaili nek ora marem iki rumah saku. Trap kabeh. Nyapa nyelek lu dangku iki? Ah, jaluk sithik lo tek iram kowe. Rasa serandan. Ngepluk ngene iki. Ngepluk ya diturokke. Iya saja ya. Tak mulai sih ya. Mulai sih. Ah iya tuh hati-hati. Jojogetannya lo ya. Ingko reaksi ini piye ya kira-kira. Aku tak malah penasaran ini tapi jek loro ya obatnya. Si targetnya jek oke. Yowes, timbang awake dhewe kur padu wae bendina. Timbang awake dhewe kur saingan gendaan ae. Akhire tak putuske yen dina iki aku nglamar awakmu. Hah? Tenane ya? Kowe iki tenanan apa ora? Gek terus cincin tunangane endi ya? Cincin. Ngono ki opo nganggo cincin bareng? Tak mudeng aku. Lah rumangsamu iki lho, aku ki pembok kira begae, Gek. Oh. Beda dong nih. Tunangan kui kudu enek cincine, kudu nembung bapak ibu. Rabi kui perlu dandan. Bar kui kudu enek panggunge, didelok tamu-tamu akeh. Eleh, panggung bareng ngalah karo Tok Junai. Kui ke wes adate, ojo lali mas kawine sing akeh. Wes ora usah khawatir. Sok awake dhewe kawin, kowe bakal takai mas kawin komplit. Lah, selang rong taun kowe bakal takai mas kawin neh. Weh, tek pindho. Lah sing siji, mas kawin apa kowe? Mas kawin lagi. Panure aku njaluk tak pacul kene kok sih. Ya wes, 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 Pur, ngene. Aku pamit sik, kayak gini. Sebelum kita menikah, lumpur-lumpur ini ada di tanganmu. Tapi setelah kita menikah, lumpur-lumpur akan banyak di dalam celana. Iya, wis, amin, cek.
Aja lali, engko sore jalan-jalan. Oh, iya. Ngalah tanggal tua, bensin entek, koyo bayar angsuran kerja beri barang. Dik Dewi. Potobat pidhae. Maksude? Anu, maksude kok dituntun alon-alon iki lho. Entek bensin iki lho Mas, padahal saya isi full. Weh, padahal ora tega nganti-nganti lho, Dik. Alah, kurang kanggo idak-idik ku ana gripat setan pengin tok lho Mas iki mau ki. Jane iki alen nuntune ki deke to, Dik, gen irit. Wis kene, ayo tak bantu. Bantu. Rupa di bensin. Tanggalnya lagi rabel, Dik. Tak bantu nuntun alon-alon aja. Kaya aku nuntun awak musuh benek wis kita berumah tangga. Ora rumah tangga ya monopoli. Kuwi jenenge ular tangga. Kene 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 kene. Hei, Dik. Panas sangin lagi. Kopi ini dicepak gitu. Karek nunggu mangsa lewat. Asing ngombe lu, gen kentir ya kentir. Nah, kayak pas. Ini kira diobati wes kentir, apa mana diobati? Lihat kan, lihat kan. Apa acil? Kowe detik iki rasah ngajak aku mentem, murel, medok, main judi sembarang kalir ora rasah ngajak. Soalnya apa? Sedilit nengkas, aku arep tunangan. Wah, tenang nih. Yo, masuk. Syukur nek wis rabi. Sedilit nengkas rabi, duwe anak, otomatis aku dadi bapak. Dadi, aku wis prei melaten. Sing melaten kudu cukup dapuramu kaya Udin itu pletu Joko. Kayak umpamane ngene, Cel. Pas kowe ngladeni Pak Suyat itu. Pak Suyat dari nopo daging wedhus nopo daging ayam. Iya, wis iya ya sak karepmu, sak ngomyangmu wis terus. Kayak tak jawab ngene, Cel. Sampun masih sedaya daging pun kula tedhi. Kayak jenengan ngersakne daging lempit nopo daging bangkak. Kayak kok jawab piye? Ora tak jawab ya. Ora nggo suwe lho segor ame sing tak cekelak tumpleke raimu. Wis akan ngomyang kowe. Nih, lungo kopi. Tumben. Biasanya lo semut yang ngomah melung-melung ratau nemu gula pak, lagi kok nyuguh kopi. Bismillah, niat ingsun ngombe kopi ini kancil mbok iki halal apa haram tak ngombe. Wong ke ya ada perubahan ya, yo kadang ngesor, kadang ning dhuwur, ngene lagi pas ning dhuwur. Ngene iki pas enek diombe, enek pas ora enek maling, gitu tetep maling. Tapi tak akoni cil, perubahanmu sungguh drastis. Sampai-sampai tak deloken mong tidak ada yang berbeda. Wis karep niat, karepmu wis to, penting kowe seneng aku melu seneng. Malah ngantuk to, Cil. Nek ngantuk e obate ming bubuk, kono gek ndang bubuk ana. Iya cek tak balik sih aku, kurang betah. Beh, kaya susunnya pur mataku. Apa wih? Gandul, mudeng lah. Orang mudeng sesuk tak sekolah ke. Ini guna aku lho. Targetnya sih keluar wes. Karek siji mani-mani. Ini orang menjemput bola randang tentek. Bengeng. Rasa remot-remot lho, rasa gae-gae. Sapa sing gae-gae? Sing akan lungguh kono kaya sapa mandi ya kemning kono. Ana mriyo. Ya? Tak kira yang disuguh ta, Dik. Suguh apa ta? Wi, ana iki. Aduh, masih kerja beri. Iki ngene, Mas. Ngomongnya rung duwe. Gitu. Gampang karo aku tenang. Slow. Iya lo Mas, sampai rapena aku mau tolong telulah sampai tiga santai. Udah telulah serapu apa buat selawe itu. Gue nyapu nih gini nih. Kelunah kelunuh. Ya main no. Mang lo bar nuntun Dek Dewi. Nuntun beda ya maksudnya. Ngati-hati sih karo ini. Boyo apa seliro. Ini ngedidilok sih. Antara boyo karo seliro.
Nyaplok ya kurang entek kowe. Weh, maksud muslino piye? Maksud e ki ngene lho, Din. Boyo kuwi larang regane. Lian sliro. Murah bareng. Oh, dadi aku mbok arepne slirone ngono. Lah saiki tak tekon. Lah lek kowe iki boyo, kowe iki boyo jenis sapa? Ya boyo impor lah. Mosok boyo lokal ket Amazon dah. Boyo bargowo. Yo impor. Boyo apa kuwi yo? Gedhe bunder arep bongkok dadi batang ora regane. Wis nang karo karo. Lek kowe dangke apa kopi? Manut, Dik. Kopi ae. Orang kowe iki totokan rene iki nyang opo to? Kacek-kacek dapur bagus lho. Wong kuwi lho mbrungges lho. Kacek-kacek plotone lho, glowing raine. Ya alah. Jog-jog. Awakmu iki nyawangmu dhewe iki ya angel ya. Saking gedhene gulumu iki. Hei Mas, apa kebul-kebul kowe? Din, iki bakar opo iki? Weh, iso aku iki lho. Kadari rasa jalan geni yuk ngeyel lah ini kutuk yuk, goblok lah ini sekarang mulai ini pas mana mas mulia, kok buang sama aku kengkok? Ya, tak mulai aku seneng alah, rup luntak tenangnya mbak, perkara api padam ki masuk. Mas, alhamdulillah wis mati gini. Ya tentulah, Mbak. Ya, Bos. Nagire iki ta, Mong? Nyapa kene kene? Mlebumu sesuk. Wis sasarene kowe, ganggu. Dolan lho, Bos, ora oleh. Ya, Mbak Dewi ya. Slirone mulih, iki tecake teko. Bos, ajake kopi iki tek mung masuk iki. Ngene Mas, cek wis sama Pak. Wis ben, wis ben, wis ben diombe. Umben, umben. Ora, Bos, aku kok guyoni, Mong. Is ombenan bos ya. Yang dhe goboke drungokne. Ombenan. Aku ora ngopi. Lah cegah ya bos, sejak kapan ora ngopi kowe? Omben to bos. Engko ngombe tinggal. Omben. Aku ora ngombe. Tapi bos. Aki. Wah, wahi, wahi, wahi. Aduh, wahi, wahi. Gini, wahi. Bang Baik. Lihatnya padu gogok, Bang Baik. Lihatnya padu gogok kabe. Hahaha. Pak Jago tau, Pak Jago tau. Hahaha. Wih, wih. Wih, wih. Iya, yeah, sinterang, sinterang. Ye, ayang wis teko. Jalan-jalan. Jalan-jalannya nanti ki, Beb. Beb, kowe gini ya, Beb. Dati, dati. Yat, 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 yat. Hei, nungguin nyang opo, eh. Tati, tati. Aku semuanya borong. Yang tak ombeni obat iki mesti cengeng sengesan iki tono karo petuk mambi iki mambi lho iki ya le nonton iki dek ngene to mbek dek bar joget ora genah jare bojoku yang lagane luwih larang saka sliro kudu nembung bapak ibu kudu